Yuli lho, lek ngomong ancen nyelekit no ati kok. Lapo maneh Yuli, lapo ono masalah opo Mbak Yuli? Dari ngene, Mbak Tin, ambumu ku wedhut kok iso dolen iki lho. Lho, lah mama gurung adus paling mangan delokno ngono. Durung adus kakekmu, aku lho wis adus, tapi klambiku sing tak umbah. Ya pantes, wong ngerti klambi gak diumbang ini kok ya kayak dolen. Minimal mak klambi lek gurung diumbah iku dipake parfum, gak nggae parfum kan? Gak. Ya wis, sik tenono. Gawe iki lho, coba sopmen, iki enak iki. Cocok gawe mama. Ya semprotno, cobaan. Ya apa ambune, enak gak? Yo ambu vanila. Iya lah mak, coba sopmen iki perpaduan antara vanila mbek karamel. Iso gawe outdoor karo indoor, ketahanan aroma 8 sampai 12 jam. Wis enak iki nggone bojoku, wis gawin sik. Gak kamu bojomu. Kak, bojoku lek pasar parfume akeh apa meneh coba. Wis gawa ne. Andane bojomu perhatian yo. Ya iyalah. Bu, nganu tak gembosi bareng pecek iki. Oh, becek iki sapa? Yuli. Ngawur ae ojo, gak usah. Ben. Ya ojo, Mak.